Subhanallah wa bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinat arshih wa midada kalimatih. Subhanallah wa bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinat arshih wa midada kalimatih. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinat arshih wa midada kalimatih. Kodis takfartum temen-temen ngekeh-ngekehno sira. Kowe njupuk jatah akeh minal insi saking kelompok manusia. Maksudnya njupuk bi'i huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Bi'i huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Wa qala lan matur sapa aulia pira-pira balane to kekasih jin, utawi kelompok jin. Alladzina rupane wong akeh atau kang padha taat sapa alladzina hum ing jin. Aulia minal insi saking kelompok manusa. Oleh matur ning pangeran Rabbana tamta abaduna bika. Rabbana do pangeran kita. Istamta saling ngalap manfaat, saling ngalap keuntungan. Sopo ba'duna, sopo sebagian kita. Diba'din kelawan sebagian. Intafaat, bisa ngalap manfaat sopo al-insu, sopo menuso. Oleh ngalap manfaat bitazinil jinni, sebab oleh ngeridu jin. Lagu maring insu. Ngeridu asyahawati ing pira-pira syahwat keinginan. Wal jinnu lan ngalap manfaat sapa jin. Bito atil insi kelawan taate manungsa lagu maring kelompok jin. Wa balagna lan tumeka kita sause teng ora mahsyar. Wa balagna lan tumeka kita ajalana ing ajal kita. Batas akhir hayat niku. Alladzi ajal takang wis nyukani ajal panjenengan ngekeki tempo panjenengan nana maring kita. Wa utawi alladzi ajal talana maksude tempo iku yaumul kiamat iku dina kiamat. Wa utawi ikilah ungkapan kabeh iku tahassurun ing rasa gedun minhum saking kelompok jin. Qala ta'ala ala lisanil malaika. Qala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring kelompok sedanten kelompok manusa lan jin. Ala lisanil malaikati ing atase lisane malaikat. Annaru maswakum khalidina fiha. Annaru ten neraka maswakum iku tempat sira kabeh. Makwakum tegese tempat sira kabeh. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem neraka. Illa masyaallah kecuali wektu sing dikersakno pangeran. Minal awqati saking pira-pira wektu. Allatina rupane awqat yukhrajuna kang dentokno sapa ngakeh fiha ing dalem awqat. Tisur bil hamim krana hak ngombe banyu sing panas. Jadi metu kon rokok tapi bukan berarti lebih baik mergo mau dikek wektu kedap kangge ngombe banyu panas. Fa innahu moko sak temne surbul hamim kharijah ana ing jabane nar. Kama qala ta'ala summa inna marja'uhum ila jahim. Mongko nuli sak temne baline ahlun nar ila jahim iku maring rokok jahim. Pon niku satu tafsir. Wa Ibnu Abbas nan sangi Ibnu Abbas utawa dawuh ngene, anak sak temene ila masyaallah iku fiman ing dalem wong. Alima kang pirsa sapa Allah annahum sak temene wong iku minuna iku iman sapa wong. Mulane fama mengkoti ma tengene dawuh ila masyaallah iku bimakna man lan maknane man. Dadi ila man syaallah. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad hakimun sing bijak bisun ing dalem napa ciptaane Allah utawi aturane Allah alimun tudar sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah. Wa kadali kalane kaya mengkon-mengkono kabeh kama matakna tegese kaya oleh ngekeki seneng-seneng ingsun. Usotal insi ing pira-pira wong sing maksiat. Wal jinni lan wong kelompok jin sing maksiat. Ba'dhum wis bagiane usatul insi bibatin lan sebagian. Nuwali ngekeki saling kekasih ingsun. Saling ngekeki saling selogika, sepikiran gitu,
seide minal wilayati sangi wilayah. Ba'da zalimina ing sebagian pira-pira wong zalim ba'don. Subhanallah. Ba'don ing sebagian ala ba'din sing ngatasi sebagian. Bimas bab perkara. Bimas bab perkara to napa nggih kelawan perkara. Kanu kang ana sapa ngake yak sibuna iku padha nglakoni sapa ngake. Minal ma'asi saking pira-pira maksiat. Ampun kula terangno iki napa. Kula terangno menyangkut napa iki. Sing gampang-gampang riyen. Kalau wakaf itu nggih wakaf Quran itu umumnya itu pakai wakaf iskan. Terus rata-rata kiai NU nggih rata-rata kan alumni pondok kitab. Ya, pondok yang tidak spesial urusan tajwid itu rata-rata wakaf semuanya itu iskan. Kados wal fajri wa layalin asyr wa syafin wal watr. Tapi khusus lafaz al-insu itu kalau pondok-pondok Quran itu masih banyak yang mewakafkan iskan tapi pakai hamas. Jadi biasanya wakafnya qatis taksartum minal ins. Jadi buatan minal ines tapi diwaca tetap ngangge ikhfa minal ins. Jadi kados wa ayatam min buatan minak tapi napa wa ayatam min. Tapi misalnya ada yang wakaf iskan ya artinya disamakan kalian kados wal fajri wa lail asr ya tidak apa-apa. Karena kita jarang pakai wakaf hadf, buang huruf akhir itu jarang ya. Apalagi pakai ismam, pakai rum itu jarang sekali. Biasanya kalau pondok Quran khusus lafaz insu sama minka itu diwakafkan begitu minal ins. Tapi liane ini udah biasa mawon wal fajr walayalin apa asr. Kalau terang sitok-sitok ini menyangkut tajwid. Sekarang menyangkut makna mufradat. Terus banyak kitab tafsir yang menjelaskan makna mufradat. Termasuk makna sing pun jadi mainstream, jadi terkenal, tapi ora mesti bener. Contoh gitu tadi, yang kita yakini itu rata-rata kan sakolen itu kelompok manusia dan jin, sehingga sing mukallaf menurut ahli sunnah itu kelompok manusia kados kula jenengan dan kelompok nopo. Tapi kelompok jin itu dalam asumsi kita yang terbiasa dengan adat santri, adat NU niku kelompok jin itu bayangno ana makhluk jenenge jin, wa jin Aladin, wa jin nopo pokoke bayangno ana kelompok jin, termasuk jin-jin kanda ya sing dadi khadam-khadame kiai-kiai wis wae ngono-ngono wis bayangno sing jin iso nekakno emas, jin sing nekakno keris jimat wae. Artinya kita bayangkan ada kelompok makhluk tertentu yang bernama apa? Jin. Dan itu selalu kita bayangkan di luar setan. Sehingga bayangan kita itu nak jin itu bisa mati, ya iso tobat, iso iman. Nak setan ora, supaya setan gendho terus nganti kiamat. Nah terus yang menjadi masalah kita yang sing apal Quran. Quran berkali-kali debat sama kiai sama siapa saja. Quran itu di surat Isra nak boten salah. Atau di surat Kahfi kok juz 15 niku kan istilah illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amir rabbi. Jadi istilah Quran illa iblis kana minal jinni. Karena ana sapa iblis minal jinni termasuk kelompok jin. Sehingga ini kalau cerita ya. Ini tidak pendapat saya hanya cerita secara akademik, secara ilmiah yang saya baca. Sehingga istilah jin ketika digunakan Quran hal huwa makna lughawiyun au ismiyun cara bahasa ilmu bahasa ya. Apa sudah menjadi alam asma terus jadi alam alamiah apa masih wasfiyah sesuatu yang maknanya itu menunjuk arti. Jadi misalnya diarani manusa insun mergo lalinan, diarani basarun mergo duwe kulit. Apa sudah makna asma alam asma cara bahasa nahwu sudah menunjuk satu zat, satu bentuk, satu bentuk. Kalau menurut pakar-pakar sekarang, kados Dr. Muhammad Ghazali, sing sakniki veteran teng Timur Tengah yang dipakai kan ya kayak Muhammad Ghazali, kados Ramdan Al-Buti, kados ya pakar-pakar sekarang lah kayak yang sekarang itu kayak Yusuf Qaradawi era-era itu. Itu di antara era-era itu ada yang berpendapat bahwa kata jin itu menunjuk wasfiyah. Wasfiyah itu artinya ya
Janna ya jinnu jununan itu menunjuk kata istataro yastatiru. Jadi sesuatu yang enggak bisa kita lihat itu ya jin. Sebab itu orang yang akalnya tertutup hilang namanya majnun. Kan cara bahasa Arab kan sami ya. Orang yang ingatannya hilang namanya apa? Majnun. Bayi yang masih di kandungan dikatakan janin. Terus ketika malam ya falama janna alaihil lail. Ketika malam istilahnya janna alaihil lail ya kan. Artinya dari madatul kalimah, dari kosakata yang sama, yaitu kata jannah. Jannah, jununan, jinnan itu sama. Sesuatu yang tidak kita lihat, itu namanya apa? Jin. Sebab itu ketika Quran ngendikan illa iblis kana minal jinni, berarti artinya kana ana sapa iblis iku minal jinni, setengah saking barang sing ra kena didelok. Karena kalau dimaknani setan termasuk kelompok jin dengan bayangan sakolen, dengan bayangan mukallaf itu kan tidak mungkin karena setan harus dicap gak mukallaf, artinya gak mungkin bisa baik. Paham ya? Nah, itu masalah-masalah yang jadi misteri. Terutama ketika diamati secara lugat ini kok apa makna wasfiyah, ya, makna yang menunjuk sifat, ya, atau makna alamiah sudah menunjuk benda. Itu penting, itu secara lugat. Dan sampai takluk, terus jalan keluar seperti itu. Jadi jadi dukun gampang. Artinya ngeten, misteri lugat itu hilang, aku dukun tenan, terus ketemu jin Aladin tenan. Terus kayak percaya tenan, nak jin itu ini, nak diwacana kok lu ping 4.000 hadame iki, nak 2.000 ini, nak kok kiai iki jin iki, nak iki. Sehingga mitos-mitos tentang jin yang dunia NU macam-macam. Mulai Bang Utamaken nak kaji numpak jin sampai Wali Songo kaji diceblok nang tengah laut. Terus macam-macam. Terus nak diakek yo iki jin Sulaiman bos jin Sulaiman. Cerita itu kan mun tak ngawel itu sebetulnya dulu ya. Makanya ketika Ibnu Taimiyah ditanya, ini kalau cerita akademik ini, saya tidak dalam posisi berpendapat ini, cerita akademik. Ketika Ibnu Taimiyah ditanya, apa makna Rabbana stamta'a ba'duna apa? Dibagi. Kenapa manusia dan jin itu saling memanfaatkan, saling ngambil manfaat. Jadi manusia dan jin itu juga politik, saling ngambil manfaatnya kayak ngoten. Dunia itu selalu ada misteri, dan misteri itu artinya nggak terungkap. Dan manusia, orang-orang itu rata-rata memanfaatkan misteri itu. Mulane kanjeng Nabi nak sumpah serapah, wojo geman gitu koning dukun. Dukun itu nak goro rapisan tok, mi'ata gizbatin. Jadi selain Nabi dukun nak goro rasi tok. Mi'ata apa? Gizbatin 100 kedus tak. Iku wong loro weteng karuan masuk angin. Iku disuwandet. Sing nyandet yo ora ado tanggamu. Mbok madem ngalor mbok widul soe padahal tuh kok obat masuk angin ya mari tenan. Tapi itu artinya kebodohan manusia kemudian itu dimanfaatkan oleh dukun-dukun untuk itu tadi mengelabui. Gue jadi bupati menang nak manggon omah iki nyembelih pitik cemani, jebule ana mafia bisnis pitik cemani ditunjuk ya kancane dhewe. Artinya itu semua bentuk pemanfaatkan manusia pada alam jin itu sebetulnya lebih karena menipu. Apa betul mereka itu ketemu jin dengan arti ya berkolaborasi ya kerjasama misalnya kok cerita-cerita jin Aladin, terus cerita-cerita wali-wali itu. Apa sebatas memanfaatkan keterbatasan manusia kemudian dimitosno nek ana alam liya sing ngendhalekno dia gitu. Misalnya ana sihir, ana tenung dan sebagainya. Ini kalau cerita ilmiah, sebab itu menjadi polemik oleh ulama-ulama ahli sunnah. Ketika orang tidak percaya sihir itu kafir apa enggak? Sebagian ulama darani sing ora percaya sihir itu kafir. Karena Quran menetapkan ada sihir. Cara Jawa sihir itu dimaknani santet, semacam santet. Tapi rata-rata ulama sing tahkim mengatakan sihir itu tidak ada. Jika yang percaya sihir malah yang kafir. Saya mati. Wah, ditenung wong. Itu nak cara ulama-ulama sing tahqiq malah kafir, meyakini gitu dong kafir, mati semateni Allah titik. Ono sihir bareng ono santet. Kula lagi keyakinan kula ngoten. Kula nu nauzubillah ya. Semua mati kena santet tu nauzubillah. Selain wis darani kalah musyrik, ora rugi pindho. Artinya cerdas santet itu kesane kan gak sakti. Wis darani ra sakti, syirik. Kan mati gak terhormat.
Dan kalau nak mati ya keyakinan kula nggih ora kena santet, ya mati ngoten. Dan itu ulama banyak yang ahli sunnah berbeda demikian. Alasannya mereka ngendikan wa ma kafara Sulaiman walakin nasadina kafaru yu'allimuna nasas sihir, terus ditutup ayat wa ma hum bidorina fihi min ahadin illa bi'illah. Pada akhirnya sihir santet kabeh ku gak ngelabeti illa napa bi'illah. Ya sudah, berarti kita mati ya terakhir karena bi'illah. Sama seperti kita mati kecelakaan, kena flu burung, mati infeksi, mati macam-macam. Ya sama kan, mati santet dan sebagainya itu sama. Nah, terus ada yang berpendapat kalau percaya sihir, ini balik-balik tengah alam gaib. Kalau percaya sihir termasuk kafir, kenapa Quran cerita ada sihir? Nah, makanya itu terus ulama yang berpendapat sihir tidak ada berargumentasi dengan ayat saharu ayunan nas. Saharu ayunan nas, paling yang disihir itu cara pandang manusia, cara melihatnya. Makanya rata-rata ulama tafsir mengartikan kenapa Quran membedakan fa'idhiyah hayatun tas'a dengan fa'al kauhibalahum wa isyiyahum wa qalub izatin apa? Fir'aun. Itu kan ketika saharatu Fir'aun, ketika saharatu Fir'aun melempar beberapa tali, niku kan wis diakal. Ini penting ya, sing hafal Quran bendung. Wis diakal, wis disiasati. Gini ku sebab itu saharatu Fir'aun ngene. Musa, gua adu kedik anakku mbek kowe iku kok wektune kudu wektu duha. Cara sakniki sekitar jam 9. Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuh saranasu napa? Duha. Ternyata waktu duha itu diperkirakan kalau jam 9.10 itu tampar tali sing disukani air raksa. Itu ketika dijatuhkan karena kena sinar matahari iku yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Jadi hanya yukhayyal, terbayang dalam mata penonton annaha tas'a, kayak gerak. Jadi wis tampar dikai air raksa, kemudian napa? Kena sinar matahari. Dasar tukang sihir kan wis pinter, tampar nak ditekuk ngene balik longnon to. Wis ditekuk ngeten. Oleh bayangan ahli tafsir ngeten iki. Tali wis ditekuk ngeten. Dikai air gak terus didakok. Ya obah sithik-sithik. Kok adoh. Wis kok obah kena sinar. Lah sinar ini untuk mengelabui kesane yang mencelingi ula. Mulane Quran istilahnya yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha yukhayyal. Dalam khoyali, dalam bayangane penonton, penglihat, sawangane tas'a, sawangane bergerak. Sementara ketika aso Musa istilah Quran fa'idha hiya hayatun fa'idzan mongko nalikane ngono hiya utahe tongkate Musa iku pancen hayatun bener-bener dadi ula. Ya mesti ae to sing bener-bener ula iso mangan sing ora bener-bener ula. Cara saharatu Fir'aun dadi ula cilik tenan-tenan ya malah bingung to ulane Fir'aun sitok ulane Nabi Musa malah sing kalah to kira-kira. Wong ula sitok direbut ula pirang. Mari liyane uga tenan. Iki masalahe kan sing sitok tenan. Sing sitok mboten apa? Tenan. Lan kula gadah kanca, wah Gus kula ditenung tiyang kudu santen tapi karo kula delok niku abang kabeh, mripatem rabun. Jajal obat no mripatem terus ora. Itu kan masalah-masalah yang subjektif sekali. Kita bisa sepihak sekali. Gue gedeng mbek wong pinggir abang-abang dari disantet. Ya karena kita kenalnya terminologi santet. Coba sampean dokter mata, pertama pikiran kenapa penyakit apa ya? Itu nunjukno nak manusa wala yuhitu nabise min ilmihi illa napa. Kemudian cilik dididik ning pondok salah, roh santet, mulu sithik suwandet, roh abang-abang santet. Tapi mulai cilik kena dokter mata, roh apa dipikir? Mripatku sarape sing ora bener apa? Kok roh apa dadi abang? Jenise rabun dekat apa rabun jauh. Nah, sing ahli psikologi gak ngono. Saya tertekan apa? Cara melihat saya kok jadi beda. Itu walayu fituna bisyai'in min ilmihi napa? Ilmu. Manusia itu akan meliput ilmunya Allah itu hanya sedikit sekali. Karena orang akan punya sudut pandang yang beda-beda. Karena kalau mau cerita mbek bojo kula, wong paling bejo aku. Jadi, kok ditetir ya. Maksudnya seperti. Nah, sampeyan aku bangkrut dari zuhud, nak sugih dari barokah gak enak. Nak bangkrut dari zuhud,
Padahal bangkrut tenan, ini kere tenan. Nak sugih darani berkah, ora enak. Tapi yang ngono jare sing era saiki jare ram gedeng ngono. Nak cara gedeng gampang sugih jare kedonyan, kere jare gak sukses. Ya manusia akan begitu sampai kiamat wala yusitu nabise ilmihi illa bimas. Cara pakar ekonomi Indonesia itu kan pakar kapitalis. Negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali karena dalam sistem kapitalisme negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali. Sementara rakyat janggal, negara ora gelem subsidi. Yaitu tadi manusia akan yaitu tadi cara medit ngekek itu tidak mendidik. Cara wong lomo janggal wong kok mendidik. Ngono. Lah misteri tentang itu sebagian ulama itu berpendapat yaitu termasuk alam jin, alam yang di luar kemampuan kita, alam yang tidak terlihat kita, termasuk alam-alam imajiner, khoyali. Sebab itu istilah jin dalam Al-Quran ini saya masih cerita kata Ibnu Taimiyah itu ya tidak mesti menunjuk makhluk sing koyo mbok bayangno jin Aladin, jin kok Baghdad, mbok konti. Tidak mesti, barangnya ya ada tapi tidak mesti. Lalu kula nu berkali-kali takok mek kiai sing muka safa. Napa leres jenengan muka safa nate rojin. Ya nak muka safa kelas kiai ini roe tuyul-tuyul. Tuyul itu kan dibuk duit nyolong duitnya. Lah nek ki ben roh ya tak wae ijazah ben roh tuyul. Nggih cocok ben daripada kula neliti lughat ada menisan rojin, menisan jelas kan. Lah sampean ora kepen roh misteri jin tapi wedi rojin. Dijajal mawon. Tidak apa-apa, itu enggak, cara tidak apa-apa, sama jajal saja. Baca apa lah takok ijazah iki ben roh makhluk sing jenenge apa? Jin. Mirip ta ora ambek sampean itu kan. Itu kan enggak apa-apa. Daripada menjadi misteri terus. Nggih, daripada menjadi apa? Misteri terus. Karena nanti kita akan kesulitan ngartikan Robbana stamta'a ba'duna bibadin. Ya Allah, ketika kita di dunia itu saling memanfaatkan. Maksudnya saling memanfaatkan itu gimana? Kalau ulama dulu, era Ibnu Katsir, era ulama dulu, itu berpendapat begitu. Dicontohkan ketika kue liwat alas, liwat hutan, ana wite gede. Rata-rata wong desa-desa nyuwun sewu bae badhe liwat. Enggak begitu. Sampeyan lihat di tafsir-tafsir. Dulu orang Arab ya gitu. Kalau melewati satu lembah bilang a'udzu birabbi hadzal wadi. Mbah penguasa lembah ini nyuwun sewu kula badhe liwat. Lah niku nak cara ahli tauhid ngono iku wis dihukumi musyrik mergo isti'adzah bihi billah, njaluk perlindungan kelawan sakliyane Allah. Malah disebut ning surat Jin wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalim minal jinni fazaduhum roha. Karena dalam kenyataan seringkali rijalun minal insi, wong-wong manusa jaluk isti'adzah ya'udzuna birijalim minal jin. Ya cara ning desa-desa Mbah nyuwun sewu kula badhe liwat, ape ngetok wit gedhe di semedeni di ruwat sik. Nah, mengenai selawase Jogja mbek Pantura ya beda, sitok nganggep tradisi, sitok nganggep musyrik, ora ketemu. Aku nganti langit mbek bumi ya. Sitok nganggep ritual iku kudu ngethok wit gedhe, sitok ngukumi napa? Musyrik. Sing enak wis lawan asing. Terus disoting tradisi, kekayaan tradisi. Paling enak wong budayawan. Jadi gak penting musyrik apa ora musyrik, kekayaan apa? Tradisi. Sing wong PKS, wong fatwa masalah hukum akidah. Hukume piye ngruwat wit? Gus Dur diruwat gegere ra karuan. Wong kula duwe dirati kesel ditakoki santri-santri. Gus hukume Gus Dur diruwat piye? Maksudnya piye? Kowe ngorder aku ngukumi musyrik apa ngukumi ra musyrik kok men. Lha ora takok tenan Gus, ora takokmu sono gedhinge orderan takokmu iku. Lah ya aku kok kan jawab musyrik apa ora musyrik kamu? Lagi cara jenengan sebuti. Nah kowe gedeng yang ngukumi murtad. Nek kira gedeng anggap iku budaya gampang ta. Karek gedeng ora gedeng Gus Dur gampang ta. Mboten hukum cara pengiran. Nah, cara pengiran kira nabi mesti ra roh to. Saudara roh ya upus to. Paling enak jadi budayawan. Nang roh apa wae dari kekayaan apa? Budaya. Wong blodor ya
kekayaan budaya, wong nutupi aurat jarian kekayaan budaya, kok sing katokan cekak kekayaan budaya, sing nganggo napa kaya ngirian jaya kekayaan napa budaya. Budaya itu nakalan, jadi salah ya dari kekayaan budaya. Itu tadi. Sampean akan kesulitan. Ini kalau cerita ilmiah. Ibnu Taimiyah ketika ditanya, "Ma makna Rabbana stamta'a ba'duna napa?" Diganti. Apa artinya itu apa? Nah, malah anak Irarian kok ada cerita perselingkuhan santri mbek jin, jadi jin nih santri hilang mergo jari rabi ning alam napa? Jin. Atau jin mendo dadi manusa terus ya dirabi mbek santri macam-macam. Ya itu tadi misteri begini ini enggak akan terkuat sampai sekarang. Kalau kemarin lihat di Trans TV itu ada kuburan di syuting teng Lirboyo itu mulai dulu wasiate Ki Lirboyo niku ora oleh diinjak mergo anggere sing mlebu kono akeh kejinan. Disarang ya wonten makam sing nak dalu santri tidak boleh jadi akeh kejinan. Tetapi itu tadi selalu kita berhadapan dengan sains, dengan ilmu pengetahuan. Itu tadi misalnya para psikolog ngerti santri bengi-bengi rono iku mesti kejinan. Lha wong bingung wong nganti bengi-bengi marang kuburan dhewe anu ora usah kejinan wis campur bingung gitu kan. Iku tenan wis kejinan apa tenan perkara napa? Bingung. Mergo nek dijagal tenan, bocah ndek dhuwit. Marane kuburan iku ape dolanan HP. Iku kira-kira ya rapati kejinan. Pemene nek gedak-gedek nyetel prank tune sing anyar sing pemene lagune makhluk paling seksi to apa kira-kira kejinan to ora. Itu masalah, ya itu tadi kula saya ini sering konsultasi sama para kiai. Kita ini berhadapan sama teori sains, teori ilmu pengetahuan. Dan itu yang dibahas Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ulama salaf paling gentleman ngadepi fenomena itu. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya apa betul bahwa alam raya ini misalnya al-ardu alal khut wal khut alal ma sampai ada teori macam-macam. Dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu yang hasilnya itu akurat. Jadi Islam itu ngalami kados Kristen. Kristen riyen Galileo dihukum mati mergo meyakini bumi gak bulat, bumi gak datar. Mergo meyakini bumi bulat napa? Bulat. Era Islam anyar nggih ngoten. Mergo alasane zahirul ayat wa ilal ardi kaifa napa? Sutiha. Busitot ala wajil ma. Jadi bumi ya kayak karpet. Tapi ketika era Khawarizmi, era Imam Ghazali termasuk Imam Ghazali piyambak ngakui teori falak. Teori falak itu kan bisa menentukan gerhana matahari itu jam 9 ya, lama gerhana 5 menit gerhana kemiringannya sekian dan ternyata iya matahari akan gerhana tanggal sekian jam sekian ternyata iya dan semua teori itu berpijak pada teori bumi bulat-bulat dan bumi berputar. Semua teori akuratnya falak itu hasil dari dasar pokok sehingga bumi berputar. Karena ilmu itu gak akan terlahir dari teori bumi busitot ala wajil. Nah, itu masalah polemik terus gitu sampai terakhir ketika Imam Ghazali ngakui ulama-ulama itu baru tidak menjadi kontroversi. Jin juga gitu. Tidak kontroversi ya semenjak banyak ulama yang bisa menjawab. Nah, cara kula pribadi, idealnya ya kita ini rasional ya, tapi ya setengah-setengah wali atau setengah dukun. Nak rawali ya dukun, nah ingin ngerti alam gaib itu. Utawa ya itu supaya membuktikan bahwa alam jin itu ada. Zaman bapak kula nak ngandani ngoten. Kowe iku kudu tau roh jin barang, roh weden barang, ben roh nak makhluk Allah ora kowe tok. Dadi nek roh weden kudu syukur. Ternyata makhluk Allah ora aku tok. Ana kancane. Daripada kita berpolemik jin itu ada apa enggak? Mendingan kowe ya takok ijazah kiai atau takok dukun ben roh napa? Jin. Enggak apa-apa, itu lebih baik. Ketimbang kowe ora tau roh terus meyakini enggak tenan ana makhluk di luar manusia. Paham ya? Sebab niku artine Rabbana stamta'an apa jin di sini itu arti itu tadi ya. Sesuatu sing mastur yang tidak dilihat semuanya namanya napa? Nah yang jelas menurut hikayahnya Quran ya, jin itu ada sebagai makhluk itu ada. Tapi bentuknya kayak apa itu tadi kita kan harus kedekte mbek komik-komik. Bayangno jin Aladin yang ngono iku, nak setan digambar picak terus rupane ngono iku. Kemudian di filmno macam-macam. Itu juga merubah
Artinya merubah pola pikir kita. Padahal betul mesti ngoten. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, "Ma min nabiyyin illa waqad wasafa li ummatihi kaifa kana dajjal. Wa asifuhu lakum huwa aqwa." Setiap nabi mesti pernah menjelaskan Dajjal itu kayak apa. Kriterianya, sifat-sifatnya Dajjal kayak apa. Dan aku, kata Nabi, nerangno Dajjal iku akwar, picek mripat sitok. Wa inna Allaha laisa bi akwar. Dan Allah iku ora picek. Kenapa Nabi gadah niat ngoten? Mergi riyen jengben Dajjal ngaku sebagai pangeran. Tapi Dajjal sing ora iso ditutupi, dekne ngaku pangeran lah dalam keadaan mripat picek napa sitok. Terus Nabi ngendikan wa inna Allaha laisa bi akwar. Dan Allah itu tidak picek. Paham ini ku kula terusno. Sebab itu ngendikane ulama-ulama kados sing aran Hikam, sing aran Ihya itu berpendapat malam yukasaf fi hayatihi khusya alaihi min su'il khotimah. Ngeling-eling sing sekolah ora tau ngaji kitab klenik. Jadi kadang penting kitab klenik. Orang yang tidak pernah mukasafah dalam selama hidupnya itu ditakutkan mati su'il khotimah. Karena ada misteri Tuhan yang diungkapkan Quran dan kita tidak pernah bisa membuktikan. Contohnya kok jin dan setan. Lalu kita kudu tahu muka safar roh setan. Nah aku sudah tahu roh aku loh. Jadi wis aman kalau entah sekian detik kudu tahu roh. Mbok keliru setan rugen mbok sapa pokoke tahu roh. Setan. Karena itu tadi teori tentang jin sebagai makhluk. Selagi kowe ora muka safar iku cek janggal. Iku mau. Misalnya ning pondok ana mitos utawa ning kuburan. Angger wong sing rono iku edan, kok cek dibantah oleh pakar-pakar psikiater. Pancen saya ku wis bingung, pancen sarape pedhot sitok misalnya. Sedurunge rono ya pedhot siji. Artinya kan diunsurno krana kejinan kan gak iso kan. Tapi niku Gus wonten tiyang gak sadar sakniki gremeng suarane beda mek suarane. Kok tuwakokno sing pakar ahli kita, muga wong dalam ketinggian sekian, panas sekian niku peta suarane mbok mlungker apa, akhire suarane ora kaya asline. Artinya selalu terbantah kan oleh teori-teori apa? Ilmiah. Dan ini gawat, agama gawat kalau begini juga. Sebab itu pakar-pakar agama harusnya pernah mukasafah. Lah pakar dhewe ora tau mukasafah. Entah sekian detik sampai harus pernah mukasafah. Ndak apa harus pernah. Ya kalau ndak ditakutkan gak tahu roh napa buktine gitu. Dan itu dawuh ulama loh, malam yukasaf fi hayatihi muddata hayatihi. Khusya alaihi min su'il khotimah. Orang yang tidak pernah mukasafah itu ditakutkan su'il khotimah. Artinya itu dia akan punya trauma-trauma ilmiah, trauma akademik. Masa iya? Paling tidak punya kejanggalan. Masa iya? Ada yang namanya malaikat, ada yang namanya jin. Loh, malaikat itu buatan sakral. Memang sama malaikat itu klaim wong Islam buatan. Malaikat itu fantasi tiang kafir lah di malaikat. Loh, kalau buatan aneh-aneh sekuler buatan. Zaman tiang kafir tentang Nabi Muhammad, istilahnya seperti lauma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Artinya adalah wong kafir, mat nak kowe nabi tenan. Mbok kowe iku dakwah dikawal malaikat. Berarti wong kafir lah kan duwe versi tentang napa malah. Lho niku istilah wong kafir. Lauma ta'tina bil malaikat. Mat nak kowe iku nabi tenan, mestine sing awal iku malaikat. Berarti orang kafir kan punya gambaran, punya versi, punya gambaran tentang malaikat. Malaikat itu makhluk sing para pangeran, sing jujur, sing iso dadi kesaksian nak nabi ku nabi. Lho versi orang kafir lah begitu, sehingga ketika Nabi Muhammad ngaku nabi, istilah orang kafir, lauma ta'tina bil malaikat. Artinya apa? Selama makhluk itu gaib, versinya akan banyak. Lalu malaikat itu apa? Ulama berdebat secara lokal. Mungkar nakir itu alam jenis. Malaikat Israel itu gak wong sitok gak, tapi alam jenis. Setiap malaikat sing pencabut nyawa jenenge Israel. Mergo nak mau sitok, nak matine wong bareng. Kayak kena tsunami kan matine bareng, sibuk deh. Akhirnya di logika, nak ngono Israel itu jenenge cara nahwu alam jenis. Semua malaikat sing pencabut nyawa jenenge Israel. Bareng diteliti secara lugat iki bener ngoten. Wong ilu artine Allah.
Dalam bahasa Ibrani il artinya Allah. Mulane dalam bahasa Ibrani ini biasa mawon kabeh Jibril, Mikail, mesti diakhiri il. Samuel, Nabi di Samuel, Samuel itu mesti il semua. Karena untuk menunjuk kata Allah niku diakhiri napa? Il. Ya sudah, ya Jibril, Mikail dan sebagainya. Ya begitu. Paham gitu. Jadi ini jadi peringatan kaki jenengan bahwa nanti itu akan ada masalah pada agama kita ini, akan disoal istilah-istilah tentang jin, tentang malaikat, tentang ya termasuk nih wow Nabi Ibrahim digoda setan terus diantemi waktu barang niku tuh. Mulane cara tiang-tiang Syiah niku tak nak dalam hal ini kadang masuk akal wong Syiah. Jadi cara mazhab liyane Syafi'i kados mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i ora aneh-aneh. Jadi malang jumroh itu kudu nganggo watu. Alasane Nabi Ibrahim dhisik balangi mbek watu. Lah nek saiki kowe muring-muring mbek wong anane peso mosok ngenteni watu. Wong iku mau ekspresi Nabi Ibrahim spontan muring-muring mergo digodha setan, ngantem mbek watu. Mergo pasti ku anane watu. Lah saiki kowe muring-muring mbek wong modern, duwene tembak ditembak, duwene peso ngangge napa? Peso. Sebab itu banyak saja ulama yang berpendapat gak kudu watu, pokoke sing nunjukno emosi. Mergo pas iku Ibrahim nganggo watu saiki iya begitu, makanya sampai nak haji-haji sing lempar nganggo jam ya pirang-pirang nganggo sandal gitu apa? Ya karena wong itu bahkan mazhab Hanafi berpendapat, banyak yang berpendapat syarat sahnya termasuk dengan luapan emosi. Karena gak mungkin pasti kok Ibrahim ngantem mbek guyu-guyu. Masuk balang setan ambek napa? Guyu. Itu tadi karena kalau sesuatu itu termasuk misteri, kados jin, kados malaikat, itu sebetulnya mulai dulu itu punya versi piyambak, termasuk wong kafir, kalau balen meneh, termasuk tiang kafir. Sebab niku ketika orang kafir meragukan kenabian Nabi Muhammad, istilah tiang kafir ya lauma ta'tina bil malaika. Nah, tengene surat Isra nih, au ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Mat nak kowe iku nabi tenan, mestine teko bareng-bareng malaikat. Lalu malaikat versi orang kafir itu apa? Versi kita apa? Ya misteri lagi. Lah sing iso jawab ngene iku, kowe kudu tau muka safa. Entah sekian detik dalam hidup kamu harus pernah napa? Muka safa. Kalau ndak ya kamu janggal terus. Lah nek rawani resiko muka safa, kalau pun percaya baik kiai pun seleramu ngoten nggih pun. Itu kan urusan selera ya. Daripada wiridan ketemu jin masalah kan ada wis pokoke percaya. Itu kan. Malah kegawa jin tenan ra iso bali malah. Mun terus kula terangno sing niki, sing penting malih. Wa kadzalika nuwalli ba'dadz zalimina ba'dum bima kanu yaksibun. Ini menyangkut fenomena sosial sing kita alami sampai kiamat. Wa kadzalika nuwalli ba'dadz zalimina ba'dum bima kanu yaksibun. Sebagaimana manusia dan jin saling memanfaatkan, saling kerjasama dalam kemaksiatan, begitu juga nuwali ba'dadz zalimina napa? Antar wong dolim teng manusa piyambak itu dia saling manfaat. Ini maksudnya seide, mau kula ngartekno seide sepikiran. Gini wae. Cara tiyang sing ora salat, niku ya ora janjian kembar. Tekel kok diombang-ambung tok apa? Cara wong sing nakal, wong medhit, dhuwit dikekno wong maksude piye goleki wangen. Wong sing maniak sek ya ngoten. Wong sek kuwi enak kok dilarang, karepe piye? Itu nuwali ba'dadz zalimin apa? Jadi wis takdire pangeran, antar wong dolim itu cara berpikir sama. Ya dolim itu kan bisa karena seks bebas, karena kedoliman, pembunuhan. Jenis dolim itu kan macam-macam. Ana wong sing dolime lewat membunuh. Wis kaya diktator dunia. Sebab wong ra cocok pikiran pertama ya bunuh, dia habis. Nah, pikiran wong sek angger ana wong kok ora kena ditundukno ya dikirim wong wedok, piye tunduke mbek wong wedok. Pikiran wong duwe lah angger dibayari dhuwit wah. Itu polanya sama. Jari Quran nuwali ba'dadz zalimin apa? Antara orang dolim itu pola berpikirnya sama. Mereka akan selalu janggal dengan ketaatan, janggal dengan suatu yang ma'ruf, yang baik. Nah, zaman saya kira bodoh ini ora sugih, ini ora janjian kembar. Engko sing doyan dhuwit ngono, zaman saya kira ana dhuwit ora iso mlaku. Ya begitu, kembar semua. Tapi nanti ahli tauhid, orang baik juga kembar. Ana dhuwit lah nak gak diparingi ambekan sak detik mate.
Lebih sering berpikir gitu. Aku di duit lah, setiap saat ono gempa ya mati, ono tsunami ya mati. Mulane jare ini sing aran hikam al-aqil idza asbaha yaqulu madza yaf'alu wa bi wal ghafil yaqulu madza af'alu bi. Wong sing jek waras di akal itu tiap hari berpikir madza yaf'alu wa bi. Apa yang dilakukan Allah kepada saya? Mergo misalnya percaya duit setiap saat kena tsunami ya mati, kena gempa ya mati, ketabrak ya mati. Apa nak wong di duit ora iso ketabrak. Tapi nak wong sing tidak akil, ghafil, apa yang saya lakukan? Seakan-akan dia itu bisa menentukan. Itu ya sama, orang taat sedunia, wong ahli tauhid sedunia, duwe yo iktimate be Allah, ra duwe iki iktimate kalian Allah. Lah kok wong sing ghafil iki ora janjian, dia mulai wong Afrika paling terbelakang angger ora pati roh pangeran dikirane ya gak di dhuwit ora iso obah. Semelungker dhewe-dhewe. Itu sama. Itu sama kalian sing didhawuhna Allah napa nuwali ba'da zalimin napa. Nah, nanti ayat ini diterusno bima kan yaksibun. Tapi pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia. Eling-eling. Pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia, tapi bima kanu napa yaksibun. Sebab kesalahan yang sering dilakukan. Ngendikane Kanjeng Nabi, pertama orang berdosa itu merasa salah. Misalnya wong pertama zina, rata-rata merasa salah. Tapi nak wis ping 2 ping 3 merasa sesuai kebutuhan. Nak wis keseringan sesuai janggal, wong kok zina kok iso ya? Di pertama dekne dhewe janggal, kedua ketagihan, sak terusé malah janggal ambek sing ora melakukan itu. Minum nggih ngoten, pertama janggal. Sesuai dadi kebutuhan. Sesuai janggal ambek sing ora minum. Niku sing disebut Quran kalla balrona ala qulubihim ma kanu napa yaksibu. Ya itu sekali itu tadi karena teorinya menurut agama kullu mauludin yuladu alal fitrah. Pada awalnya manusia itu punya fitrah. Sehingga dengan semua bentuk kemaksiatan itu janggal. Tapi ketika fitrah ini dibunuh oleh perilaku sosial yang menyimpang, lama-lama jadi kebutuhan. Kayak wong sing homoseks sing ya itu sudah jadi kebutuhan. Senenge waria, hobine mbek sejenis. Pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Bodoh nih kayak ngoten, pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Seks bebas kayak ngoten, minuman kayak ngoten. Makanya Quran nerangno tidak karena fitrah manusia. Bima kanun apa? Yaksibu. Itu sama kalian ayat apa? Kalla balrona ala qulubihim makanun apa? Yaksibu. Mate ini kayak ngoten. Tentara kula nate kula tangkleti. Pertama pikir rasane nembak untuk anggap kula di tentara. Waduh, mas pertama yang merasa dosa. Barang sisi tugas nang timur-timur tambah nembak akeh tambah sukses ya. Mergo untuk penghargaan ya. Mergo membunuh lawan banyak. Mulane hati-hati, dimakan yang sibuk hati-hati ya begitu. Kowe jajal latihan niai. Pertama untuk sowanan terus merasa sama. Aku iki sapa disowani. Barang keseringan sing sowan wah. Nah sing sowan malah bingung kan. Pertama ya janggal. Masa aku yang diundang kiai itu ngerasa janggal tenan. Sesuai ra diundang kiai tersinggung itu kan. Ini dimakan apa? Lu tenang ya bro. Aku yang rasanya jadi kiai, cuma akan wong alim, jadi terus gak nganggo jalur kiai, jalur ngalim. Itu ya dimakan yang sibun karena tingkat keseringan. Wong pertama disopani wong gak janggal. Kalian kulo mun biasa mawon. Bareng wong dosopan, ora sopan dereng kulo ngajar. Wadah di zaman rumiya yang padha ra sopane yo penak wae. Itu tadi manusia itu akan terbentuk itu tadi. Kala balrona ala qulubihim makanun apa? Makanya ayat ini konsisten ya, artinya semakna kalian ayat ini wa kadzalika wali ba'du dzalimina ba'dum bima kan yaksibu. Minal ma'asi sing pira-pira maksiat. Ya masyarul jinni he kelompok jin. Ora sama maknane pokoke jin. Wal insilan kelompok, ya kelompok manusa alam yatiku. Ana ta ora teka kum ing sira kabeh sapa rusulun pira-pira utusan mingkum sing sira kabeh min masmu'ikum tegese saking kelompok sira kabeh ba'dikum tegese sebagian sira kabeh aso diki kang beneri bilinsi kelan kelompok manusa au rusulil jinni utawa pira-pira utusan ning alam jin. Maksudnya rusul sebuti nuzuruhum tegese pira-pira sing ngekeki peringatan. Alladzina rupane wong akeh yasmauna kang krungu sapa alladzina kalamar rusul ing pira-pira dawuh rusul. Fayuballighuna mongko padha nyampekno sapa rusul mingkum kaum mahum ing kaume ikilah jin.
Jadi kalau rasulnya jin itu sebagian ulama berpendapat kelompok jin itu tidak punya rasul. Jadi kalaupun ada rasul sangka lewat manusia. Ya kusuna kang nyritakno sapa rusul alikum ngatasi sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ingsun. Wa yunzirunakum lan padha meden-medeni sapa rusulkum ing sira kabeh liko ayamikum ing pertemuan dina kabeh hada ikilah yaumikum. Kalau padha ngucap sapa kelompok jin lan manusa syahidna ala anfusina. Syahidna nyekseni kita ala anfusina melarati ing atase awak dhewe kita. Nggih kula bersaksi bahwa memang saya yang salah. Pokoke ala-ala nu nek cara bahasa Arab nu melarati utawa mandharati utawi ngrugekno. Nek bahasa Arab pancen ngoten. Terus kalau Quran iki kados nek bahasa Arab sakniki kan bahasa Arab ajur-ajuran, bahasa Arab Ami, istilah bahasa Arab suki, bahasa Arab pasar. Nah, bahasa Arab zaman Quran ya yang dipakai Quran itu kados laha maka sabat diwalik wa alaiha maka sabat ya, karena kalau dalam bahasa Arab dulu itu kan laha itu manfaat, na alaiha madharat. Makanya kalau kiai kuno maknani laha manfaat, na wa alaiha madharat. Ya karena Quran pasti pakai bahasa itu laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Ya bahasa Quran memang begitu. Lalaka itu maksudnya tidak manfaat bagi kamu. Tapi kalau orang Arab dulu bilang la aleka, tidak bahaya bagi kamu. Jadi lalaka sama la apa? Aleka. Ya sama memiliki ala anfusina, itu berarti kesaksian yang merugikan itu pakai ala. Kalau manfaat pakai li, pakai itu tadi kayak itu laha maka sabat, kados tilka ummatun qad khalas laha maka sabat walakum maka sabtum, itu ya manfaat. Tapi kalau wa alaiha niku madharat. Ya itu memang begitu bahasa Arab kados niki ala anfusina. Nyekseni ala anfusina sing ngrugekno awak dhewe kita. Angkot bulihna ing yen to wis den sampekno kita, wis ya wis padha nyampekno ning kita. Qala ta'ala wa gharat lan bujuk hum ing wong akeh apa al hayatud dunya apa penguripan dunya. Falam yuk minum mongko ra iman sapa ngakeh. Dadi sono rasul tetep ra iman mergo kebujuk mbek kehidupan dunya. Wa sahidulan padha nyekseni sapa ngakeh ala anfusi. Marat utawa ngrugekno ing awak dhewe ne wong akeh. Jadi kata saya tinggi ya mata syaitu alihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu napa. Annahum sakten wong akeh kanu ana sapa ngakeh kafirin aku kafir kabeh. Ngingkari kabeh. Jadi kau temu mengkon irsal rusul, irsal rusul tegese ngutus pira-pira utusan an ing sedene kelakuan. Alamu telam muqaddaratun muqaddar wa ya uti anu mukhaffafatun mukhaffafah. Ali annahu tegese krana satemene kelakuan ulam yakun ora ana sapa buka pangeran sira. Iku muhlikal qura, iku zat sing rusak satu daerah. Bidulmen sebab kedoliman minha saking qura. Wahyu halu te ahli qura iku gosuluna iku lali kabeh. Alam yursal tegese ora diutus ilahi maring ahli qura sapa rasulun rasul. Yubayinu kang dilaksana sapa rasul lagu maring ahli qura. Walikullin darajatum mimma amilu. Walikullin nan iku tetep kedhe saben-saben wong. Ai minal amilina tegese saking wong sing lakoni kabeh. Setiap level cek iku apik cek elek. Darajatun te ana pira-pira derajat, pira-pira undakan. Pira-pira level tingkatan jaza untuk kese ana piwales. Mimas bab perkara amilu kang wis padha nglakoni sapa ngake. Min khairin saking kaapian. Di antar kaapian piyambak ya ana level, antar kebaikan kejelekan piyambak ya ana level, ana tingkatan wasar lan kaelean. Wa marbuka lan ora ana sapa pangeran sira iki wa filen glantet sing lali amal sing perkara ya amalu nakang padha nglakoni sapa ngake. Dia iklan ya wa ta'ala. Wa rabbukal ghaniyur rahmah. Kalau terang level ini penting sangat ya. Kalau terang level ini pun wonten sing cara manusa. Dan ini yang meracuni pikiran orang-orang sekarang. Misalnya kados kula. Saya itu misalnya seorang pakar atau seorang profesor, seorang doktor atau seorang ulama. Itu tentu punya pemikiran, punya ide atau konsep. Misalnya sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Ya, sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Jika saya berpendapat misalnya surga pun tidak akan abadi karena materi, neraka tidak akan abadi seperti umur dunia. Itu kan pikiran. Kita dengan ide itu merasa pinter karena berpikir rasional. Misalnya kita tentang gempa ya gitu. Karena Indonesia itu pada ring apa sehingga rawan gempa dan gempa putarannya sekian ratus tahun, sekian tahun.
Dan karena trennya ya begitu, kita meyakini benar. Angin tornado juga bisa ditebak. Kalau musim begini, angin tornado dari sini, angin apa bisa ditebak. Secara ilmiah bisa ditebak. Dan kita akan merasa pakar karena bisa menebak fenomena yang ada. Sehingga kemudian agama kayak tersingkir. Lalu hubungannya apa? Kalau ada gempa itu karena dosa, ada musibah karena dosa. Agama mulai disingkirkan. Itu cara level manusia. Begini ini sudah dianggap hebat. Menebak satu fenomena alam dengan kekuatan pikiran, kemudian yang menjadi korban agama itu sudah dianggap hebat. Tapi derajat cara Allah, cara Allah itu tidak begitu, tidak pakai itu. Cara Allah umpama ngono tenan ndak sing gawe ndak kuwe. Sebab itu kalau bolak-balik matur, kenapa Allah begitu bangga dengan sifat yang namanya kholaqa, itu bangga sekali dan diulang-ulang. Lah yo misale ngono tenan ndak tenan kuwi sing gawe. Lah nek masalah fenomena iso ditebak ora kudu gempa, gak kudu tsunami, ora kudu angin tornado, ruhine iso ditebak. Angger lesu kok terus golek sego. Angger ngelak ya golek banyu. Iso mbok tebak. Ya jajal wis nuruhin ke ide 1000 mbek 10.000 kok terus milih sing 10.000. Lah ngono kok ngaku pinter. Lah apa ketika Rukin milih sing 10.000 terus Tuhan gak ikut campur? Hanya karena secara ilmiah mesti milih 10.000. Mulane dadi santri sing pinter, ketika pakar-pakar gempa mengatakan trennya begini, gak ada kaitannya dengan dosa tornado. Nah masalah fenomena alam bisa ditebak, dia manusia punya pemikiran, bisa nebak ora kudu gempa, ora kudu tsunami. Ya Rukin lah ngono, cah iku lesu, mesti kok goleki sego. Nak ngelak berarti goleki. Lah sing repot tak buta sek goleki sapa ora jelas. Goleki bojo gak menarik, goleki wong liya wedi zina lha iku. Akhire terus jagongan. Iso ditebak. Lah tukang beca itu ditebak, iki kelas sarkem ning dalan-dalan, nak pejabat ning kene. Ya padha fenomena itu ditebak. Padha-padha buta ngecek kan kena didelok, nak kiri ning kene, nak setengah juga ning ini, nak papan atas. Ya padha politik ki ngoten. Rai ini mesti partainya PKB, nak rai ini PGI, ya iso ditebak. Tapi kemudian setelah iso ditebak, apa terus Allah tidak terlibat? Apa Allah terus dia ambil peran? Kok penak jare pengiran tetep sing gawe aku, jare pengiran cek nebak cek ora nebak kok sing gawe tetep aku. Mulane sampean nek makome dhuwur niku pikirane tetep Allah. Kula niku ora isih enom. Niku pun mboten nanut pikiran-pikiran sesat. Duwe nek jenengan ora roh, nek kula ora melok-melok. Di kula setiap saat pikirane dari sesuk. Ya mikir, "Madza yaf'alu wa bi?" Apa ya yang Allah berikan pada saya? Meskipun saya secara rasional bisa nebak. Bar salat subuh ngopi kok kerja iso ditebak. Tapi jare Allah, lha kowe kok ngarang dhewe, sesuk tak paringi mati lho apa? Ngarang. Itu begitu. Uang mesti ditebak, kok nak bar mangan warak, nak bar warak enak. Jare pengiran kowe iso dikarangan dhewe, nak bar mangan malah mudar mergo ana racune lho. Sebab itu, para pakar-pakar itu kan masih bangga sekali karena gempa bisa diprediksi, angin tornado. Itu sebenarnya tidak hanya dominasi para pakar, tidak hanya monopoli para pakar. Kowe lah ya iso tukang tebak. Ya mau nebak Rukin, nak lesu mesti golek sego. Nak dikek ide 10.000, 100.000 milih sing 100. Wong Fir'aun nebak bener. Nabi Musa kurang ajar, mulai cilik kurang ajar. Anjen nabine Bani Israil. Jadi mulai bayi ku sira kurang ajar. Ndekne ku anak angkat. Saya kesayangan bojone Fir'aun. Lha iku bareng Fir'aun jenggote menarik jenggote dituwari. Padahal Fir'aun roh Musa itu ora seneng, mulai dhisik gak seneng. Wah, gak seneng tahu jambak jenggote. Drok anak kesayangan mulai kurang ajar jenggotku ditarik. Terus dari bojone Fir'aun. Lah ya le Pak wong cah cilik. Ya mesti ora roh bedane sopan mbek ra. Saiki jajal lho, cah cilik ora jajal. Dikeki geni mbek apel milih ndi? Nak milih apel berarti orang cah cilik. Nak milih gede berarti cah. Wah jantungan bujune ora aduh, tak nganti milih apel ber. Mereka nak milih apel berarti jabake jarak. Fir'aun ngetes nak nganti kok milih apel berarti zaman jabak jenggote napa? Jarak. Nak jarak kurang ajar kan berarti. Wah bojone Fir'aun jantung waduh. Tenan delala Musa sing cilik kurang ajar mbek Fir'aun iki. Manten nabi, ya kurang ajar Fir'aun.
Delalah Nabi Musa milih geni dilumut. Lan rata-rata ahli tafsir berpendapat Musa iku nganti kidal mergo cilike tau ngemut napa? Geni. Mulane bareng dekne kon dakwah usul mek pengiran Gusti, kula nu kidal kan dakwah. Mulane sampai Rabbi syrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam mulane Nabi Musa mulai dhisik nabi proposal Nabi Musa. Dekne ku nabi, kakake ra nabi, Nabi Harun kakake. Diajakno dadi nabi kok dadi jubir. Kula nu nak omong ra. Kula nak omong ora pati pinter. Mulane usdud bihi asri wa asriku napa fi amri. Engko dekne sadar ilate ora bener. Wahlul 'uqdatam min lisani. Mulane sebagian ayat diterangno fa'arsil huwa afsahu minni lisanan fa'arsil huma yarid. Nabi Musa nyifati Harun huwa afsahu minni lisanan fa'arsil huma yarid ayusad di. Dia secara lisan lebih fasih. Mergo Musa kidal. Ya kidare Musa pelone Musa rata-rata riwayat darani gek cilik kon milih apel mbek geni milih napa? Ke imam juga mbak digote Fir'aun umpaman. Fir'aun wis ra seneng kan. Wih, saiki wis ra bener mulai cilik wis ra seneng aku. Raine wis ra seneng. Bojone bilang cah cilik to, Pak. Ya ora roh. Sopan mbek gak. Ya saiki tes, roh ta. Wis ajene sampe milih apel Nabi Musa. Nabi Musa nak tegere tarik-tarik wis milih apel, tapi dari tarik to nggih. Jibril ku akhire meksa Musa, tangane diarano ning napa? Geni. Gum-gum milih apel prono tenan. Berarti uteke wis bener. Lah nak nebak ngoten kan wis iso ditebak. Kiai sakmene iku nak dikedik 10.000 cek kuat zuhude. 20.000 cek kuat zuhude. Tapi nak 50 juta. Kan iso ditebak. Nak kuat tenan hebat tenan, ora. Ya padha kok iku godhong wedok kan ngoten. Sak ruhin nak rapati ayu mesti ra kegodhong. Ini ayu banget. Lho kan yo setan lagi gitu to prediksi. Mulane zuhud yo kena diitung. Wong kuat yo dik 20.000 100.000, tapi nak kok 50 juta. Kan gak mesti kuat. Lah itu kan iso ditebak. Artinya untuk bisa menebak fenomena alam atau sosial itu udah harus para pakar. Kita sendiri juga bisa nebak. Tapi kenapa setelah kita bisa nebak ngerasa pemikiran kita itu hebat, kemudian tahu-tahu malah menyingkirkan agama? Apa salahnya agama? Ngagama mau kondarani alam sing gawe pengiran. Nyatane iki ora melok gawe wis to, apa susahnya sing ngakoni agama? Ngagama gampang, bukan ngakoni nek sing gawe alam pengiran. Nyatane kita ya sadar gak melok gawe ayo wis. Kon sujud ke pengiran ya wis. Pancen sing paling kondang ya kita sujud. Dikandani ki nak matek, nak mudhar balik ning pengiran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mosok balik ning mertua ning anak nyatane wis mati. Ya kan rasional saja. Tapi kenapa agama itu dilawan habis-habis. Lan dari Quran awalam ya rabbin sanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun. Dia itu pernah ada, kemudian ada. Setelah ada lewat pemikirannya dia kayak ada. Ya itu tadi, makanya sampai tak bekali iman. Apapun hebatnya manusia itu tetap dari tidak ada. Jadi Allah nganggep kue-kue tetap ra penting. Nganggep pikiran sing anane cara ora penting, tak kerembes sampai tsunami entek. Tak kayak gempa tetap napa? Entek. Makanya cara pikiran sing orang-orang sing para pangeran mesti pikiran pertama apa yang Allah lakukan kepada saya. Karena dia tidak mungkin dengan kerapuan dirinya, dengan kelemahan dirinya berpikir tentang dirinya. Apalagi apa yang bisa diperbuat oleh dirinya. Sebab itu Kanjeng Nabi ngajari ketika kita tidur kan maca bismika Allahumma ahya bismika itu ya hanya kita ini menunjukkan bahwa kita tidak siapa-siapa. Kalau tangi turu ya tidak siapa-siapa lagi sampai alhamdulillah dari ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Tapi kita akan tidak. Gara-gara teori rasional saja kalau mau tidur itu minum susu yang dingin. Karena dengan minum susu yang dingin itu bisa menghilangkan apa, mau nambah ya apa. Kalau bangun tidur itu bikin air putih. Nanti itu kan malah dewa no makhluk. Podo-podo gawak be susu be air putih atau gawak be pengiran. Cara aku malah bento. Lho iya to. Nak kowe ngakoni fungsine susu be air putih, susah apa ngakoni sing gawe air susu be sing gawe air padahal cara aku malah bento to modern-modern. Ngakoni barang sing makhluk. Ndekne sering muji napa? Ini loh zat vitaminnya begini. Lah vitaminnya pangeran malah akeh. Ya itu tadi, wa gharrathumul hayatud
dunia. Hanya karena tertipu oleh kehidupan dunia, kemudian mereka anti agama. Mengenai istilah Quran wa gharadhumul hayatud mudah tertipu. Paham ya? Nah itu udah darajat, levelnya begitu. Dia cara pandang terhadap alam ini tidak dengan darajatu sedikit, tidak dengan level orang-orang yang jujur ngakui kelemahan dia dan kehebatan Tuhan, tapi ngakoni kehebatannya awake dhewe. Paham ya? Ini penting kalau terang. Padahal cara pengiran tidak begitu. Karena sama nak ditakoki, kalau sering di seminar nopo ditanggleti, ketika gempa bisa ditebak dengan teori ilmiah, apa kemudian teori agama apa relevansinya agama mengatakan bahwa misalnya musibah itu karena dosa atau apa? Kalau karena dosa yang kena itu kan Bali tidak Jogja, karena Bali jari maksiat bukan Jogja. Kenapa Hollywood tidak kena misalnya? Terus orang tanyanya macam-macam. Nah kalau takoki ngono jago gampang. Lah kowe kok roh nak Hollywood iku luwih dosa timbang Jogja, nak Bali luwih dosa. Itu kan kata orang agama. Lah kowe dhewe takok nganggo teori agama. Nak menisan ora nganggo teori agama ora usah ngono-ngonoan kabeh. Dadi ora usah ono banding-bandingno nak Bali luwih dosa timbang. Kita ini kan paradok, penanyanya sendiri itu pakai teori agama. Sehingga bandingno Bali mbek Jogja. Itu kan wis paradoks semua. Nek ora percaya agama, ora usah agama-agamanan. Jadi misalnya ya gempa itu karena dekat ring apa, terus kemudian garis patahan apa, kemudian menjadi ya itu terus sekian tahun apa putarannya menjadi gempa gini. Ya takoki kok nek percaya alam ya sudah begitu saja. Artinya begitu saja kita sebagai mukmin kepada Allah bahwa takoki alam itu wujud sendiri apa ada yang menciptakan. Kalau dia berpendapat alam wujud sendiri ya sudah, hukumnya aja dia orang bodoh mengatakan sesuatu tanpa sebab. Hanya ngapain kita bilang dia pakar? Ndekne darani ana wujude perkara tanpa ana sebab. Itu kan bodoh-bodohne wong darani barang wujud tanpa wonten apa? Sebab. Makanya istilahnya Quran dalam mendidik tauhid juga gitu. Amkhuliku min ghairi napa? Syai'. Betapa bodohnya kita ketika mengunsurkan sesuatu tanpa ana asal usul. Amkhuliku min ghairi napa? Syai'. Paham ya? Terus sama ndak usah grogi ya dengan fenomena itu tadi, itu semua itu karena waqar dumul hayatud dunya. Karena hanya tertipu oleh kehidupan dunia. Ya misalnya iku mau wong nak di dhuwit wae, nak ora di dhuwit gak. Ya itu karena kita tertanam pertama ngimani mbek dhuwit. Coba kalau sampean terlatih setiap detik saya bisa mati, setiap detik saya bisa kembali ke Tuhan, setiap detik saya juga bisa koma, bisa stroke, bisa. Itu kamu akan minimal sekali. Cara percaya kamu pada uang akan minimal sekali. Karena kamu akan berpendapat uang tidak segala. Tapi nak dari awal wis ora tau bayangno. Nak di dhuwit mesti aib. Itu kan repot. Itu termasuk wawaradumul hayatud dunya. Mun kula terus nang. Wa marabbuka lan ora ana pangeran sira iku biwa filin kelanda sing lali amal sing perkara ya amaluna kang lakoni sapa ngakeh min. Bilya iklan ya amalun wa ta'ilan ta amma ta amal. Wa rabbukal ghani wa rabbuka te pangeran sira iku al ghani iku zat sing ora butuh. An khalqihi sange makhluk Allah wa ibadatihi lan ibadahe makhluk. Bener ngomong sufi, pangeran itu angkuh sekali. Allah ora butuh, ora butuh makhluk, ora butuh nyembahi makhluk. Zur rahmati kang akeh welas. Nisbate ra butuh tetep sering ngekeki rahmat. Iya, lamun ngersakno sapa apa yudhibku, mongko iso ngilangno sapa apa hukum ing sira kabeh. Ya ahlama katahe ahli Mekah bil ihlak lawan dihilangkan, dimusnahkan. Setiap saat Allah iso musnahno kuwi. Wa takhlif lan ganti sapa Allah min ba'dikum saking sause sira kabeh. Ma ing perkara ya sak kang ngersakno sapa Allah minal khalqi sange makhluk. Kama ansa. Kaya oleh menciptakan sapa Allah kum ing sira kabeh. Min zurriyati kaumin saking generasine kaum akharina kang liya kabeh. Azhabahum kang ilangno sapa Allah kum ing kauman. Walakin tapi nek Allah afqakum netepno sapa Allah kum ing sira kabeh rahmatan krana rahmat lakum maring sira kabeh. Innama tu'aduna la'atin. Innama tu'aduna mestine perkara tu'aduna kang den ancam sira kabeh. Minas saati sange anane kiamat wal azabi lan siksa. Iku la'atin yektine bakal teko lama halata lan pasti. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh bimujisin. Iku kelawan wong sing ngelemahno pangeran kabeh. Sing iso ngalahno pangeran kabeh.
Faitina tekse sing nglawan kabeh azabana ing siksa kita. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar utawa lahum maring sing ra percaya. Ya kaum ingsun ikmalu nglakoni sira kabeh alama kanetikum sesuai keyakinan utawa keadaan sira kabeh. Halatikum tekse kondisi sira kabeh. Wis kena ora percaya wis kowe nglakoni kaya teorimu dhewe. Aku nglakoni kaya teoriku dhewe. Ini amilun. Sak temene ingsun iku amilun niku wong sing nglakoni ala halati ngatasé tingkah ingsun. Fasofa ta'lamuna mongko bakal ngerti sira kabeh. Man ing wong mausulatun utai man iku mausul maf'ulul ilmi kang dadi maf'ule kata ta'lamu. Man ing wong takuno ingkang ana iku lahu kediman apa akibatu dar apa pungkasan sing apik. Ail akibatu tiksi akibat al mahmudah itu ingkang den puji. Fidaril akhirat ing dalam umma akhirat. Anahnu tau kita am antum utawa sira kabeh. Inna sak temne kelakuan ulai iku ora bakal bejo. Inna ustamne kelakuan layu si ora bejo ayas adu dikisi ora bejo sapa adu iki munafiro wong salim. Ail kafiruna tekse pira-pira wong sing kafir. Wene kula terang ini tradisi Quran ya. Ini ben wong Yogya gak kaget. Tradisi Quran itu nak ambek wong sengak ya omongane sengak. Itu rata-rata hampir 50% Quran niku ngangge bahasa-bahasa vulgar. Kados niki napa kuliah kaum malu ala makanatikum ini napa? Amin. Jadi misalnya kados itu tadi misalnya ada orang yang meyakini misalnya gempa itu fenomena alam. Ya sudah kamu meyakini begitu saja, saya tak tetap meyakini nek itu faktor Allah. Masalah mati nggih ngoten. Secara teori oleh pakar-pakar, wong nak wis tuwa organ tubuhnya begini-begini, nanti puncaknya mengalami kegagalan organ tubuh, multi organ, terus akhirnya mati. Ya sudah kamu yakini gitu saja, enggak ada yang ngelarang. Aku meyakini bahwa aku nak mati dipateni Allah. Ya padha mati deh itu akhirnya. Mulane jare Quran nak cangkeme sengak, afa imitta fahumul khalidun. Apa nak ngomong nganggo teori ngono iku terus urip terus? Afa imitta ana to nalikane mati sira Muhammad, afa humul khalidun. Apa wong kafir wabah? Mulane jarene Quran. Lah nek kowe iso neori urip, iso neori mati, nek pas kabeh mati nyawamu cekeli. Aja plepak-plepok tok ahli teori pas sampe mati ya dhewe mati tenan. Nek krasa hebat ya ape mati cekeli. Mulane jare Quran falola ing kuntum ghairu madinin tarjiunaha ing kuntum sedikit. Nah kowe pancen hebat tenan mau mati apa sampai mati nyawam cekel. Jute kok tunduk mek kudrohe pangeran. Akhire kaya gelem mati. Mulane Quran nganggo bahasa-bahasa kasar sekali sampai afa'im mitahu afahumul khalid. Jadi termasuk falola ing kuntum ghairu madinin tarjiunaha ing kuntum. Sebenarnya kita ini kan sama. Ya sama-sama percayalah bahwa manusia itu punya organ jantung, punya organ paru-paru. Tapi mereka itu mesti kena hijab. Justru dengan adanya jantung yang tidak berdetak, mereka mesti meyakini itu mati. Wong Islam tetap itu faktor Allah. Dan misalnya pakar, apa susahnya sih ngakui teori rasional? Wong nak gak ono jantung mesti mati. Tapi wala-wali zaman nanti pasti ditemukan sistem-sistem jantung bisa digantikan atau organ-organ yang tanpa jantung hidup. Dan itu banyak sekali. Itu tadi nak cara Allah jantung gak dianggap krusial. Mergo Allah iso gawe makhluk sing dari desain awale gak butuh napa? Jantung. Lan kula bolak-balik matur teng ngaji teng pundi-pundi kula ngaji. Ilmu Quran yang mati di kalangan kiai itu ilmu awal amarah. Allah itu gak pernah ngitung makhluk yang sudah ada. Misalnya bahak wis kadung digawe ana mripat. Berhubung digawe kadung ana mripat, nek mripate ditutupi ya picek. Wong digawe ana jantung, nek jantunge dicoplok ya mati. Iku kan masalahnya wis kadung digawe desain demikian. Tapi cara Allah desain itu tidak harus. Allah bisa merekonstruksi ulang desain yang lain. Itu contoh paling gampang ngoten. Ketika wong darani taeke manusa iku basin, mergo desain irunge manusa wis kadung didesain nak darani kotorane manusa basin jijik. Tapi nak cara desain awale pitik. Menu sing menarik. Tapi sampe nak takok, lha iku rak manusa mbek pitik, Gus. Saiki nak manusa. Saiki ngene, desaine wong Jawa, ora wong Afrika blodor lah gak tertarik. Desaine wong Afrika karo wong Jawa cempeh ya ora Iya karena desain awalnya wis beda, awal amar. Wis saiki kowe ra wong Solo jarian ayu mbek wong Afrika udo sahabat ndi?
Padahal sitok wis nutupi aurat, sitok blodor. Wong wis kruwiting, wireng bisa blodor lah kaya terus sampean. Mergo desain awalnya kita gak tertarik wong Padha wong Afrika ya gitu. Desain awalnya gak tertarik mbek wong Jawa. Artinya begini, mulane kadang RUU pornografi kadang ditentang ya bener, tapi secara ilmiah lho ora piye lho barane. Mergo RUU pornografi yang ngene to. Dilarang menonjolkan anggota tubuh yang melahirkan birahi. Misalnya nunjukna payudara, pupu. Urusane lah anak iku wong Afrika. Blodor lah kowe ya ora tertarik wong Irian Jaya. Iku nunjukno betapa dari awal amat. Sebenarnya kita secara teori akan mengatakan gitu. Yang namanya paha, payudara sing mari syahwat. Itu secara teori kita, tapi nyatanya ketika Allah merekonstruksi ulang desainnya wong Afrika total gak tertarik di wong Jawa. Wong Jawa ya ora tertarik. Kira-kira separang wong Afrika blodor milih Melayu apa milih mbok parani. Lah itu kan bukti bahwa dari awalnya desain saraf kita Lah iku melane Allah ku bangga bekali dengan awal amarah dari mulanya desain. Mulane nak cara pengiran kados ngeten iki kertas. Sampeyan tak bedheki. Kertas iki iku apa? Ya kertas. Karena desainnya kertas, iku iso suwet, mudah disobek. Takokno sing ahli pakar fisika supaya ora iso disobek, ya nak ngono bahane sing mudah disobek. Lah apa tuh posisi itu? Iso merubah total. Lah nak manusa kan enggak. Wong manusa itu kan butuh oksigen. Lah nak butuh oksigen mesti ndekne nak bernafas ora ana oksigen ya mati. Lah Allah iso gawe sing tanpa oksigen. Buktine Allah iso gawe iwak, gawe kewan-kewan sing itu begitu dari awal. Lah misalnya wong bantah meneh, lah iwak nak ning darat mati. Pangeran yo akeh gawe kewan amfibi iso ning darat iso. Tapi mau asal dari desain awalnya wis beda. Yo kok kowe janggal. Wong ngono kok gelem rabi, cek ku didesain kelainan, roh ngono seneng. Ya kok ngomong homoseks, ngombe wong sejenis iki napa? Itu memang dari desain awalnya sudah beda. Mulane Allah buang kan ngendikan awal amarah itu diulang-ulang. Nah, agak awal amarah yabda'ul khalqa. Allah yang pertama mendesain. Artinya apa? Yang terjadi sekarang gak iso dikte pengiran. Paham ya? Yang terjadi sekarang, yang kita lihat sekarang gak iso dikte pengiran karena Allah iso rekonstruksi ulang, iso dirubah total. Lah manusia kedikte mbek saiki misalnya kalau orang enggak minum susu ngalami gizi buruk. Kalau orang enggak makan nasi ngalami mergo wis kadung kedesain begitu. Tapi nek kowe kedesain wong Arab, kedesain wong sing mangan sego malah wetenge lara. Iku nunjukno bahwa yang kita lihat itu gak iso dikte pengiran karena Tuhan itu ya tadi yang bisa mendesain awalan apa? Paham ya? Mulane jare pangeran setiap kali bantah tuduhane wong kafir, mosok wis dadi lemah iso tani. Mosok wong wis dadi napa jenenge? Awalam yarat insanu anna khalaqna min nutfatin fa idza wa darabalana masalah wa nasiyana apa? Khalqa. Qala ma yuhil idzama wa hiya ramim. Istilah pangeran kul yuhyihal ladzi ansaaha awalan apa? Mesti pangeran ku bangga. Wong kafir iku gak meyakini, wong balung wis ajur kok iso dadi manusa meneh. Dek ini janggal. Ajare pengiran yo ora janggal. Mergo cara pengiran iku mau, aku sangka mani dadi manusa iso, sangka ora ono dadi ono iso kabeh, pemeneh tau ono. Tapi jare wong kafir, mau sajur kok dadi manusa meneh. Lah nek nuruti janggale manusa, umpama manusa mbok pasar ndok iki lho dadekno pitik yo ora iso. Ujung-ujunge dadi pitik dadine dhewe. Lho nggih to, ndok dadi pitik dadine dhewe, ujung-ujunge manusa yo ora iso. Nek nuruti raisane manusa kabeh yo ora iso mlepuk niku. Mulane dari pengiran fa idza huwa qasimum wisane para padu cara wong daerah kene kuwi isane mlepuk niku isane pukul ora tau mimpin keluargane ora iso ngonsepi negara plang-plang. Kesalahan krisis Indonesia itu karena begini-begini padahal dekne nyelesaikan krisis pawone wong sitok ngrumat makhluk sitok bojone mbek anake loro ngiyah-ngiyah kon mlepuk ngonsepi negara ya plang ngrumusno kiai seharusnya gini-gini ndekne dadi kiai santri sitok era sukses santri sitok boyong ngono dadi kiai sing wis teruji santrine ya manusa nyelisane mlepuk nih. Ini dari Quran fa idza huwa qasimum tukang para padu, tukang komentar. Lah saiki komentar dadi bisnis. Dadi bejo sakniki timbang zaman Sayyidina Ali Abu Bakar. Dhisik komentator randuk dhuwit sakniki entuk napa? Dhuwit. Nasibe apik lan komentator nasibe lagi apik.
Mergo wis komentar untuk napa? Duit. Riyen mboten. Ora kabeh. Paham gitu. Terus itu masalah-masalah sing cara berpikir kita, tingkat kedekatan kita dengan Allah diuji. Nak kue pancen mukmin tenan, setiap saat berpikir madza yaf'alu bi, apa yang dilakukan Allah kepada saya. Wal ghafil yang dianggap lupa Allah berpikiran madza af'alu, apa yang akan saya lakukan. Soya saya itu. Itu diarani khadzun nafsi. Sesuatu sing itu tadi, nak cara wong tasawuf itu diarani wis sirik khafi. Kamu bikin rivalitas pada Tuhan karena Tuhan sebetulnya al-fa'alu lima yurid, kamu memposisikan diri juga al-fa'alu lima. Cara tasawuf malah kasus dianggap sirik. Nah, wong kula niku hukum siringan ya ora nganti musyrik tapi jelas gendho, pikiran-pikiran itu mboten bener. Fasofa ta'lamuna mongko bakal ngerti sira kabeh man ing wong. Takune ingkang bakal ana lahu kediman apa akibat dar, apa akibat sing terpuji. Ayil akibat itu akibat al-mahdud tukang den puji fitari ing dalem oma al-akhirati. Anakmu antum ana to ingsun am antum to sira kabeh. Inna usah temne kelakuan ayat lihu ora bojo ayat adu tusi ora bojo sapa zalimun wa firqum zalim ayil kafir. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ar-ridha wa zinatal arsh.